aku disik ya. Hore! Ayo, Saiki Akademi Witi. Ha! Mungsak poin? Kenapa? Ora adil. Oh, deloken. Aku untuk keripik sabungkus. Oke. Opo kowe entuk keripik mergo iki? Saiki giliranku. Wah, 10 bungkus keripik. Menu mangan bengi sing mantep. Yen ngono, aku yo pengen entuk hadiah. Oh, deloken opo sing iso dilakoni Mbah Putri? Opo? Endi hadiahku? Ah, aku menang 100 bungkus keripik. Wah. Yen ngono, saiki wayahe gawe tantangan siji, 10 utawa 100 tumpukan panganan. Aku seneng banget Chupa Chups. Aku yo seneng. Opo meneh yen ono 10. Wah. Kowe ora duwe akeh? Huh, iyo, bener banget. Wednesday, kowe disik. Piye carane buka bungkuse? Aku wis ngomong, lunga. Kowe gelem bantu aku? Aku ora seneng permen iki. Mike, kowe iso mbukak iki? Ha! Gampang. Jenny ora sih. Sepurane ya Wednesday. Ting, tulung urusan Chupa Chups iki. Pinter. Thanks. Bye-bye. Saiki wayahe nyoba. Lumayan enak. Aku wis rampung. Iyo, bijine 10 saka 10. Akhire, saiki giliranku. Chupa Chups iki legi banget. Lan aku duwe ide sing apik banget. Nglebokake kabeh permen iki menyang wadah cilik sing mligi, banjur digepuk nganti remuk. Oh, Mike, opo sing mbok lakoni? Opo iki cara anyar sing praktis? Mbah, aku gawe remahan permen sing legi. Ncupake Chupa Chupsku merne, lan rasane dadi luwih enak. Mantep banget. Wah, enak banget. Oh my God. Keren. Mbah, jajalen duekmu. Kowe bener putuku. Tapi aku kudu miwiti saka sing endi? Mesin penyedot bledu? Oh, Bah, kowe lucu banget. Deloken rambutmu. Mbah Putri, ora seneng karo kedadean iki? Aku mung pengen bantu kowe. Ono opo iki? Oh, regetan. Matur nuwun putuku. Permen iki rasane enak banget. Ayo nyoba kabeh liyane. Wow. Aku yo pengen. Kowe kan wis mangan duekmu. Saiki gilirane Mbah Putri sing rasa kakek Chupa Chups sing enak iki. Oh, ketoke permen-permen iki kelet ing jero cangkemku. Mike, tulung bantu aku cepet. Tulung, aku nyuwun tulung banget. Oh. Waduh, ketoke aku kakehan guna kakek tenaga. Kuwi wis mesti. Aku butuh rahangku bali normal. Tapi permen iki pancen enak banget. Aku bakal mangan siji-siji wae. Oh, siji meneh. Lan iki sing terakhir. Hebat, Mbah. Gawean sing apik. Yes! Apik banget. Mung saiji jagung wae. Opo iki guyonan? Lan Mbah Putri duwe 7, 8, 9, 10. Oh,
Wah, wah, wah. Porsi sing lumayan akeh. Mike, kowe kudu ngati-ati lan sejatine Wednesday sing dadi giliran disik. Aku ora mudheng. Piye carane mangan iki? Enten nonos Dela. Ayo nganggo geni wae. Oh, wow! Nah, saiki wis dadi. Aku entuk popcorn. Sampurna. Ayo dicoba. Mbah, Oh my god. kowe ora perlu nganti koyo ngono. Matur nuwun, saiki giliranku. Nah, iki setrikaku. Aku katon ayu. Oh, kui panas. Wayahe nggawe popcorn. Okay. Nyelehake jagungku ing dhuwur setrika. Lan boela. Awek dewe entuk popcorn sing enak. Iki pancen luar biasa. Bah, kui keren banget. Saiki giliranku, Mike. Aku yo duwe ide piye carane masak popcorn kanthi cepet. Sabenere, aku duwe mesin popcorn sing meligi. Saiki aku iso masak porsi sakarepku. Apik banget. Iki rasane enak banget. What's the matter with you? Oh, ora, Mike. Ojo nglakoni kuwi. Oh, kuwi ide sing ala. Mesin iki mesti bakal rusak. Apik banget. Deloken sepira. Akehe popcorn sing awek dewe duwe saiki. Wow. Monggo dipangan. Iki cukup kanggo kabeh wong. Opo kuwi permen karet? Siji permen karet pancen apik, tapi 10 mesti luwih apik. Deloken tumpukan permen karet sing dhuwur iki. Edan banget. Mbah, miwiti disik, aku wis luweh. Wah, aku mung duwe sak bungkus. Deloken warnane sing jambon lan apik iki. Aku seneng iki. Kowe iso miwiti disik, Wednesday? Kowe durung rampungake kuwi. Aku malah orang gak tekake. Yowis, aku bakal mangan ini kanthi seneng. Deloken, Mbah Putri bakal gawe gelembung. Oh, waduh. Aku wis rampung. Sing kapisan, aku pengen buang bungkus disik. Lan saiki, aku bakal gawe siji permen karet sing gede banget. Katon sampurna. Tapi kuwi durung kabeh. Deloken iki. Aku bakal gawe mie saka permen karet iki dadi sosis permen karet saiki. Muntir permen karet iki lan dadi wis. Wow, Mike, Deloken. Wednesday duwe ide sing apik banget. Pinter banget. Lan sejatine, celengan babi kuwi yo lucu banget. Deloken kuwi. Nah, wayahe mangan mie permen karetku. Sampurna. Mike, saiki giliranku. Hore, tapi kui ide sing ala. Aku bakal njupuk kui kanthi cepet. Ayo awek dewe miwiti. Aku penasaran sepira gedene gelembungku mengko. Kui apik banget. Ayo nggawe luwi akeh meneh. Aku malah iso dolanan karo gelembung iki. Wah, Oh my. iki nyenengake banget. Mike, wow. Iyo, aku duwe ide sing keren. Aku iso nggawe gunung saka balon-balon cilik iki.
Wow! Deloken ini. Waduh, ketoke aku mabur. Tolong aku! Oh, hora! Matur nuwun kanggo kabeh sing seneng lan langganan saluran awek hewe. Sampai jumpa maneh kanca-kanca. Tulis ing kolom komentar tantangan Andy sing dadi favoritmu. Dadah!